para pamirsa, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tasih kepareng wungon, mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat sedaya nggih Pak, Bu. Amin. Tasih telaten to mirengaken Kutut Manggung. Kula nggih sami kok, kula nggih pinter lek kon nganggungke kutute Pak Cahyo. Wis krasa arahe mendhi arep rono. Ben melek ngono lho aku ngantuk kok. Iya, ora apa-apa. Kan mau guru ngelam-ngelem Elisa wae, aku ya. Lah awake dhewe iki mendina pethuk mosok bojo amen dilem-lem-lem malah ngono lek sok-sok iki lek mendina pethuk ngelem terus ada tanda tanya kenapa ini malah ngono kuwi. Ya piye sampean pemartake jodohke karo Elisa piye? Dilem apa ora? Astagfirullahaladzim aja kaya ngono kuwi. Tenan lho. Mboten kaya ngono kuwi. Iki mung kebutuhan ana pepanggungan wae. Nek lek parandene kok peksa ya ora masalah aku iki dadi. Lho Pak Darno, bojo kula mulai nakal enten Elisa tenan. Ning aku ya ora apa-apa kok. Aku lek sampean ambek Elisa malah setuju. Mergo dhewe tak anggap kaya adikku tenan. Dadi upama sampean ki Arjuna, aku ki ibarate kaya Sembodra, terus Elisa kuwi Sri Kandi. Ya ora Elisa? Ora ngono kuwi lek karo Elisa enggak setuju. Aku sing pengen malah penasaran nih karo Tatin aku malah. Ketoke lek sumo apik awake dhewe. Ora senengane. Langsung manggung Bu Kesi, ayo. Nggih. Apa? Ayo, nggih. Ayo. Ya kayak sumo. Ayo. Ayo. Kes. Kes. Tanduk Bu. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Riyen jaman kula tasih nyendeni Pak Anom Surata, ngoten niku kula mesti kan nembang Kutut Manggung to. Angger kula ketekong Pak Anom ngendikan ngeten iki, kempul ngun. Kempul ngun ngoten niku. Lah iki jenenge lukis sih. Lah berarti kempul luk ngoten. Iya ya, manut karo sampean, Mbak, golek gift apa ngono. Ayo. Penting lho kuwi gawe dhewe cah kos ayo. Ben resik lah tuh saya. Mangga Bu Kesi ya. Aduh bojoku kok nakal men. Gemes aku karo sampean iki mau. Kok omonganmu nakal, tak cium longgo. Iya. Ora. Meleh Bu, ayo nganggunge meleh Bu. Kempeluk. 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 Kempel bul luk. Ora marik kok. Laske Bu ayo. Neno coba kaya apa piyayi sing cantik dewi sedunia Mbak Tatin Lestari jajal ayo mbak ayo coba kaya apa Siapa yang cantik? jenengan Tenane tenan kok meni ombo? lho ombo pengalamane ngono lho Kaya ngerti-ngerti ya nek ombo karo ora alah dari bojomu ayo Niki yakin kula. Yakin? Engko nek dadi manuk gagak piye? Ora apa-apa, ora mau gagak beruk ora masalah lek awakmu. Ayo coba. Oh, bar Bu Kesi kok dadi aku rak ya dadi blekok engko. Wis to buktekno lho kalau suaramu itu mempunyai khas tersendiri. Kasian ya. Kasian deh lo. Ayo, Tin. Mangga mangga Nggih cakepan ya cerot ora ngono kuwi ora. Lah jare kon manut dalange. Ya ora, aku iki titilanase ho hihe ho ngono lho ora. Ya crit. Tak gak sumo tenan iki. Piye kon kepiye? Mangga ngono lho. Angel men to iki bocah iki ora.
Mangga mangga. Mangga mangga. Neno nano. Hah? Monggo monggo. Mangga mangga. Gama. Pas guyu. Kowe guyu apa? Kowe kudu guyu kok nembang ora. Ayo. Aku nang urus itu arep guyu. Ora sayang. Ayo ngono. Aduh. Ora buke si sayang ding maksudku ora. Ayo. Ora ratin, ayo. Aku sok diganggu nu, Cok. Monggo, derekaken. Ya, nggih dereke, Mas, yo. Derek mantuk Solo, ayo. Iya, Tin. Oh, bakul pitu. Mangga mangga. Mangga. Hup, oper Mbak Lia kembarane Mbak Tatin. Ayo. Mripate plerak-plerok. Midhanget ing kangsa Terus Mbak Lia. Ini Mbak, sugeng lenggahipun Pak Hariwur. sugeng lenggahipun Pak Hariwur. Nah, matur sembah nuwun tunggoni. Yo mlebu gending Mbak Lia mle. Yo. Wangi yalah yalas Yo sing gumyang to. Putri. Ben ora gosong saiki diwalik. Sing yuk sinden 8 terus pira? Bener, heeh. 8 terus sing yuk kuwi penggirong. Ciro lu. Yo. Wah, lha kuwi kaya arep munggane empyak lek kuwi ora. Tak lempar melih nggih tamba ngantuk kagem para penonton nuwun sewu. Sing yuk sinden 8, sing yuk kabeh para penonton nggih tamba ngantuk. Kersa nggih Bapak Ibu? Oke, yuk sinden 8 yuk penonton. Jiro lu. Iya. Alhamdulillah kaya ndelok bal-balan. Ayo. Diwalik sing yuk penonton sing yuk sinden 8 setunggal kali 3 ya Pak. Luar biasa, muga-muga tambah akeh rezekine bapak-bapak sedaya. Kembali ke fokus semula laptopnya Bu Sukesi Rahayu, ayo Bu. Ngombe dhisik, ayo. Menemben omben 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 no
ben om ben nana Pak ingkang ngagem blangkon asmane sinten Pak jenengan? Hah? Asmara Santo. Pak Santo ngoten nggih? Nggih. Yo, Bu Kesi. Kutute Pak Santo. Ayo. Semangat ket mau ayo. Ya, Bu. Kutute Pak Santo ata omben ulang tahun Arta Kencana sok neng Wonoasri bener pancen kene piyayine budaya tenan. Wah iya. Ajak luar biasa iki. Ayo, orang guyang-guyu Umi. Papipah, ayo. Ayo. Lagi terus mangan. Ayo. Nanu. Pakan. Kon dhuwur, Nduk. Minir hatta pakan
ora apa-apa dikempyungke ayo. Ora masalah ora masalah ayo. Mangan nganggo keter ora ayo. Coba kaya apa Mbak Lisa karo Mbak Tatin coba kaya apa wes iki. Ya Mbak Mang Jumeneng mriku piyai kalih ayo. Monggo Mbak, saiki takon mengapresiasi sik karo sinden-sinden Madangkara karo karawitan Madangkara menggawe jenengan pripun Mbak? Ayo. Wah, iki arep biji piye ya Mbak dhewe ya suarane adoh banget nek karo sinden Madangkara jelas. Semua dari yang junior sampai senior kualitasnya wis cetok. Ora mungkiri saka kuping ra iso ngapusi. Iya. Bener ora? Ning paling ora ngono anu apa jenenge iki ben iso keterima bisa viral seperti jenengan berdua ngoten niku lho. Niku tergantung dalangnya. Nah, itu tergantung guru. Nah, Iya. pendidiknya. Terus kok serang Loh, Bener, nek panjenengan ngasih apa jenenge kasih waktu dan ruang untuk maju salah satu apa maju siji-siji. Oh iki waktune Umi maju dieksplor ngoten lho. Expose. Hah? Apa explore bener? Explore. Oh, iya. Bener ya, eksplorasi. Jadi metu karakternya, oh Umi karakternya ngene. Oh, iya. Oh Mbak, sapa jenengmu? Pinong. Mbak Birgita. Winong. Seperti ini. Oh iya. Dan Loh, diunggulkan. lek ora nek bintang tamune ngene saiki mesti tak unggulne kabeh siji-siji. Wis Ya. terkenal to Umi niku Ratu Pudang Kuning gitu, Pak. Berkarakter to. Wis ngerti Nek kabeh. maksudnya nek bab suara oke semuanya. Bab omong-omongan roda langit lho, sing ngeyel rak rungono to iki. Penting lho ngeyel. ben dadi bocah sing apik-apik ora mbalelo kaya kowe-kowe kok. Lah sing marai dadi lan apike nek wani karo dalange tak andani. Ha kuwi lho sinden rungokno. Sapa sing wani karo aku? Ayo. Ra ono mesti. Tergantung gurune gelem diwaneni apa ora. Iya. Jenenge malu bertanya sesat di jalan. Boleh aja tanya apa eksplorasi arep jarak ngono kuwi nek dulu Pak Seno sakarepmu gitu nek zaman semono, tapi sekarang ya setiap panggung punya ciri khas masing-masing, tidak perlu disamakan satu sama lain, tapi iki wis dadi pinunjul dhewe-dhewe mergo swantene nggih pun sae-sae sanget. Ora ning paling ora kok ya Mbak Tatin iki ya pancen ya elok Mbak Tatin iki pancen anggere ning YouTube ngene punya ciri khas lek padu karo Pak Seno ya masalah tentang saweran karo dhuwit nangka blonyo, dream. Apa kuwi kaya gentong saka kasong dan sebagainya kan metu Kok luwih komplit Pak Cahya ya oleh ngerti, aku ora ngerti sing dream. Oh, dream iki ra ono ngawur iki. Tak tambahi dhewe ya pancen kuwi. Itu kan anu Mas, apa jenenge kok Pak? Ah iya Mas bener kuwi lho Mas kuwi lho. Ha ya ngono. Wis mulai to keseng-seng kowe wis mulai kenal. Ketoke melerok rene terus jadi aku rada kecantol to dadi sithik. Lah aku lek omong gen penak kan kudu ngerti ekspresine, mula aku ya Iya. nyawang sampean ngono kuwi. Heeh. Aku sama Pak Seno iki kan aku mempunyai kekurangan bab suara ya. Akeh kekurangan. Lah ya Yo akeh. Mulane aku piye carane ben suaraku ora menonjol, yang lain menonjol ngono lho. Piye. Ben ora menonjol ben ketok menonjol dhewe ngono ta awakmu. Maksudnya iki nek ana kekurangane ben piye carane kekurangane mau tertutupi dengan kemenonjolanku ngono lho. Lah pancen ya sinden marga laras anggere dikon lurus ngono sing menonjol dhewe awakmu pancen ora. Ora ya Cik ana ayu ya. Kancane dipakakne ora melu barang dipakakne ora. Salah kok senengane kok aku terus lho. Ora lek karo Mbak Elisa nih duwe khas dhewe. Ning intine ngeten. Cara wong bal-balan lak duwe strategi dhewe-dhewe gitu. Yen kula kon kaya Pak Seno niku walah malah sosoke malah napa wong ngrungokne niku malah risih sedih. Pancen hariane niku yen Pak Seno karo sinden mbok menawa pancen ya kulino guyon ngono ya, Mbak. Nggih. Lah iki sinden-sinden iki anggar petuk karo aku mbrangkang dek iki. Mondok-mondok. Kang laku dodok 2 kilo ora. Berarti malah kebalikan ya. Pak Seno itu kalau sudah anu Jawa ngenten iki kita hormat. Tapi nek wis apa copot-copot ngene malah Kaosan ayo. oblong. Wareng apa gojek ayo tuh seperti itu. Iya. Kula apik berarti. Wis bar iki aku tak melu bis karo sinden-sinden tak guyon. Lah kuwi Aja milih. leres milih. Dadi Pak Seno pun Birgita langsung tak takoki bir bedane manuk karo kucing apa? Bahane nggih teng bes niku Mulai apa ngeres jenengan? Arya Pasubona aku tuh kari terus ayo. Nah, niku nggih. ya itu salah satu pendekatan
nggak apa-apa. Iya. Oh, Pak Seno pun kalau mayang di luar kota, kalau dikasih kamar sendiri nggak mau. Dia maunya sama Wiyogo, pokoknya turu nanggon karpet ya Pak Seno turu karpet gitu. Oh iya. Lah aku iki wonge gampang masuk angin aku iki. Dadi nek nang karpet nang apa nang bis AC-ne kurang dingin ngene aku wis alergi. Dadi wong iki dhewe-dhewe aja dipadak-padake. Kan jare kon cerita, lagi cerita. Ceritamu iki nyampluk ya aku ngono kuwi ora. Ya, Kanca-kanca malah kuwi Pak Seno nang bis biyen bareng karo kanca-kanca langsung, "Oh iya kuwi langsung ngono kuwi." Bar iki lek bar iki aku kon bareng bis piye njajal ora. Ayo mbok dijajal. Aduh aja lho kanca-kanca aja nganti bareng madho ngono. Ora asal nek Jakarta bis gede kaya Pak Seno aku ya bareng kanca-kanca. Dadi ceritane ya nun sewu ra melu to, maaf lho ya, ora. Oh, aku Tanggal selawe iki lho, aku iki lak ning kene to, ning Wonoasri kene karo kanca-kanca bar wayangan langsung naik bis besar itu cus ke Jakarta. maaf ya, saya nggak ikut karena saya sudah terlebih dahulu menampa jadwal. Jadi Leleng kene, Pak. justru aku yang lebih isi duluan daripada kamu. Iya, menampa jadwal, nampar kowe kuwi ya nampar ora. Nampa jadwal maksudnya. Oh iya, ngerti ya pancen jane sing nanggapi penggemar Mbak Tatin ngerti aku ora ngono kuwi. Ya saiki nembang cah loro malah yele-yele. Anu wae cerita terus wae aku seneng. Rumangsamu wong jagongan ning hik napa piye rumangsamu kon? Ya ora apa-apa ngene iki malah asik kok ya, Sa. Dadi aku ya ora dadak nembang, ngerti-ngerti. Ngerti-ngerti Rampung ngerti setengah papat kan ya penak ya. Alah, ora kaya ngono kuwi, ngene jenenge sak geleme dhewe enggak boleh. Ya diselani nek lagune. Oh nggih, diselani Diselani. Selane. Oh diselani. Ayo. Diseseli lagu. Seseli lagu. Ayo. Omongane anu Tatin iki menjurus terus asine. Nuakal cah kuwi asine. Oh tergantung pemikiran dan penampakan ya Mbak. Wih, Oh, wih. andane. Tak belani wis. Ayo. Aku 50 lho. Dengaran kowe bela aku biasanya ora tau. Lah bela. amplopmu mbok lebokke tasku mau. Oh iya. Kok balekke padahal ke kurti tip kok. Ya, nembang cah loro karyane Mbah Sukron. Apa? Napa? Sambung Wanci Dalu. Anjir. Itu bisa melejit, bisa kondang salah satunya mergo dilantunkan di Margo Laras. Gareng jenengan iki bintang-bintange Margo Laras, Mbak Elisa ya bintange, Mbak Tatin ya bintang tujune, dadi ya kudu diaturke bebarengan. Sapa sing mumet ndang ngombe aku ya? Aja glagepen dan. Warek. Wah. Adake obat. Ya bawane monggo sing ala Mbah Sukron saged, ala jenengan nggih saged. Ya monggo. Sing cekak-cekak wae sa. Iki wis jam 2:30, ayo kek wayahe bali. Santai, Pak Cahyo ki singen penak. aja hitungan kaya ngono kuwi enggak boleh seperti Lah piye itu. ra entuk ngitung? Enggak entuk no ngitung. Ya wis ngono sa kuwi. sing dawa sa, apa sa? Nek iso ping pindho bawane dadi engko ben luwih dawa ya. Kuwi nglulu kuwi jenenge tak keprok kowe ora. Piye ana Padake dua aku dalang versi, cilik kok? ngono apa piye? Piye ora? to kok aku apa-apa salah lho. Salah kowe ngene salah ngono salah. Rewel. Ngono ayo. Bawani sik, yo coba Mbak Lisa sik, Mbak Lisa sik. Ki ana rong versi, aku versi 1, engko versi 2 kamu. Ben dawa toh. Kita mengusahakan supaya dawa kan. Aku ketek rada serak kowe wae sing bawa ya. Ya. Wah, bocah iki ora nggih. Emanipun? Oh iya, monggo, siap. Monggo Mbak Lisa Rien, ayo. Sak larik melih Mbak Lisa. Dirampungi Mbak Lisa mawon nggih. Kowe sing ngatur ki aku nyapa genset melu omong ora senengane ora. Oh nek ra ono genset ya iki mati kabeh. Nek genset lek nek solare, ayo kon ndi ora. Ah solare sing endi jajal endi? Aja. Wanganya rucit wae
Lajeng Tatin Lestari Handayani. Monggo wong ayu. Klemet. Saya aku ndelok nek iki lho. Wis di nganu Pak Taslim lho, wis baik hati umak-umi. Pak Taslim mah engko jam piro sidane malah ngono ya aku dadi yo. Ayo. Malah semanyanan. Prandene maksa sekar Ninoi jebol nimas uga nanggapi Kono WA mlebu. Mas ana WA mlebu apa? Kok sik ra apa-apa ditanggo. Lah ya ngono sinyale ora dipateni sik kok, Nduk. Ora nggih. Wah iki konangan kowe ya. Nonano. Ayo to sambung rasa. Nonano. Wis iki aku wis telu-telu kok. Ya wis kasirku to ngono sing ngedum aku kok ya ora. Porsinya sendiri-sendiri manut karo Iki dikene salah iki lho. sutradara. Salah iki kan iki pas U iki lho. Ayo. Nanging wanci dalu. Nah, iki pas. Yo, Lisa. Wis aku terus wae ora apa-apa ya. Kowe ngopo tak kowe tak goprok wis senengamu ora juaraki terus karo dalang. Iki tak isir kok kuwi. Ayo. Sesuk dijak meleh nggih, Pak. Ayo sesuk padha praine. Ayo. Jagongan ayu. Ayo. Kita ngopi bareng. Ngolah pikir. Heeh, ngono kuwi. Yo, Lisa, ayo Cahayu. Alah nek karo Lisa lho. Lisa. Yo dhewe-dhewe kok tergantung. Nah. Ngono kuwi iki ya kadang garapane sok alusan, sok Heeh. Bener iki. dan ana ingkang ngrupeta Neno. nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Terakhir, yuk, Sa. gambarmu uga ngleklah Yo, Nduk, Tin. Wah, ngono. Wah, aku seneng ya. Macus ngono ninduk ya. Kita kaya nyeluk sinden Madangkara. Yo, Nduk, Tin. Ayo. Ayo. Sing gedhe Pak. Ngapur-ngapur Kang Mas Papujanku. Sambung
kasih saged istirahat sekedap. Ayo nggih. Saiki genti kaya ngendikane Mbak Lisa Mbak Tatin nampilke iki Winong Nawangsih. Bocah Tulungagung multi talenta dhek ya pinter nembang suarane ya apik, dasare ya ayu. Ayo. Konjaran ya bergas. Lek ninggal katresnan kekerepen ganti lagu upamane karyane Om Sun Gondrong coba kaya apa. Nggih. Apa kayak jenenge nang? Manik coba kaya apa. Nang berdiri coba ketokno kiprahmu kaya apa. Ayo. Pancen lek Madangkara ki pancen perlu belajar dialog pancen. Kuwi kudu sinaune lek nggen swara karo nggen apa kuwi jogete, wah kecantikane lek tatine musuh iki pedhot. Ayo tenan. Ayo. Coba kaya apa ketokno kadung tak pamene lho nong. Ayo coba kaya apa. Ayo nggih. Pisanan dangdut, kedua jaranke. Oke. Monggo langsung kemawon. Manik. Yo coba kaya apa Cahayu ngateko. Yeah.
Mondok sayu nopo kaya apa? Apik di aku ponakan. Nek telat ngene sapa rombongane sapa. Iya. Makasih. Yo terakhir iki trio antarane Mbak Trihastuti Tirnawati terus Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oke. Ayo coba. Sik gerah. Oh, piye titik ora dipeksa lho iki. Ora. Sik wani apa lagi? Tasik, Pak. Wani tarung sih an. Iya, saya tau. Nong rada mendura tak sawangi wajahe. Wah, pucet kaya ngono Dik awakmu. Masalah. Piye ora meksa lho, sik wani tenan, kuat. Masih. Oh iya, wes syukur lek ngono. Sapa ngerti engko kok nggih gerak karo Mbak Tatin, Mbak Lisa metu kringete dadi lan sehatmu Dik. Ayo. Siap, amin. Iya, nggih ngono kuwi no. Kodame ilang Pak Yoyo niki. Kodame ilang. Iya. Nggih. Dalam lagunya coba kaya apa lewung ya Dik ya. Lewung ya Dik. Ayo. Kuwi ya panyuwunan muga-muga atimu aja nganti lewung tekan dindi ngono kuwi ya. Coba kaya apa? Ya Mbak Lisa mangkancani karo Mbak Tatin. Ayo coba kaya apa. Nggih. Perlu dipapah enggak? Ayo. Piye gendong ditandu. Oh, aja. Untung aja langsung turun langsung kerokan. Iya. Iya. Kuat. ya. Dik, aman toh? Aman. Aku sapa iki? Kula ora mendem ya Pak Oh Yoyo. iya. Nggih. Waras. Pokoke waras bagas waras terus kabeh kanca-kanca Madangkara sehat kabeh ora ya. Wis tau tak jamin aku mbiyen nate jan lara tipes kae lho. Lah wayahe latihan JR Pak Antus Susmono. Mayang karo Pak Antus ning Surabaya. Aku kula pamit Mbah mboten saged. Oh,
budalo kowe mangkat lek keringetan ngangge jemper ngangge jaket bar kuwi metu keringete kowe sehat alhamdulillah iso sehat tenan ngono kuwi Nggih, mangke insyaallah bar niki sehat nggih Pak ya. mergo campur wedi aku mbiyen ya ngono kuwi yo coba kaya apa diaturake lewung ayo trio Oke, berpacu siap tenan Dik, tahu apa ya? Siap, Oke, siap. oke. Monggo to dipun aturaken ora klemun-klemun to Dik, mboten nggih. Pripun? Mboten klemun-klemun to sirahe. Mboten, Oh, iya. siap Pak Ibu. Yuk berpacu dalam melodi ya yuk. Oi. Hey. Oh. Terima kasih Mbak Elisa Orcarus kalian Mbak Tatin kepareng regengaken gabung wonten ing Madangkara. Mbok menawi wonten tuna dungkap kula sak kanca nyuwun gungi samudra pangaksami. Semanten ugi kathah lepate anggen kula kalian Mbak Yu kula ngaturaken panglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah Pak Cahyo. Nggih, sami-sami. Nggih. Lan mugi-mugi berkah katur Bapak Darno dan keluarga sedaya mawon ingkang rawuh paring berkah. Mugi-mugi sanes wedal saged pinanggi malih. Amin. Wonten lepate nyuwun ngapunten nggih Mas Siap, Dalang. sami-sami Lan Mbak Tatin. sedaya. Kondur Kanca. ngantos ngayogja lancar mboten-mboten alangan setunggal menapa. Amin amin. Sukses kagem Bapak Darno lan ugi mempelai berdua rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Bapak jagongan karo Ndara Abimani. Ya.